diasmu ya mengetan. Iki lho. Malah dia arep betot telo. Arep kerja berat lah. Yo kok lho, aku kan grobyok yo. Ya anu, ndak gua kena sinau sik. Wis di papan tulis ke laku. Yuk belajar membaca. Lah belajari sapa to? Kowe kuwi ya? Ka weruh tulisanke ora tercerdas cermat kae. Guyu ya nyambi. Belajar ndi ya? Degari guri. Sebuah blas kita saat itu emang kerja betul telo tenan to. Ganti to. Urung to, lha ngono. Lah rono nyana bungoki kok. Caedan. Bisa napa maksudnya? Ki lho blombang ki lho. Bisa wae tak saling rono. Lah blombange ngerti rono wis to, Jan. Iya makane tak oleh ning kono ning karaku. Apa winda dibudhu kowe kolam wis to. Lah Diculi lele apa ngono kan menak. kowe sing nganggo mangan. Lah kok. Kok apa? Tak kok. Ora wis asup piro? Nah, ndi ta binar grup ya. Wah, kita engko lenggan sing Lele sing menak terus nyileng. ora engko anu berata. Nah, Gede berata. Nggih. Gede berata. Ora. Alah kaya kontone. Bedele kanggo Jan. Ya terus nganggo apa ku? Ya stok wis to. Lele dhuwur menek neh. Grot. Kok. Juga gorok ta berarti? Lah. Nang ngarep. Ya. Gila. Oh, wangi dibae gungruh nggone anu. Ora nggon apa? Gungruh omahmu. Kuwi warungnya dibebas ngalor. Lah nyapa to gak kowe sing nyetir? Ya ora penak. Wah, kok iki lah. Lah denane wis tak omongi. So kapan? Kowe to? Ya kok. Nang anu kok. Lah denane kan akan DM to. Kan DM TikTok e kono. Kalau wis dadi lho. Ora lah asune asune ditol iki. Asune tres oh. Iki asu loro ki nyapa? Gak kena iki. Ini pinter apa ora? Ora goblok. Ning kono malah minggu ngurusi kuwi. Pas aku ya asemu ya. Lah anu ndi? Karena apa pinter lah. Iya. Awen. Itu aja menjadi. Lah watak wae malah. Iya, 1 tahun nih. Lebih ya. Wis tahun lebih wi. Iya. Awen nomor. Lho, masa ngono ku lho. Wes, mak iki Ya gue katok to bare iku. jam. Setengah jam. Itu syuting to, Jon? Malah patakmu malah kayak ngono kalo wis. Kalo. Wes. Tames. Wes ngenok iki. Wes, Lah. Agak sing duwe. Lah jire meteng to. Ini meteng wi, meteng nom. Carane wayang anu ngajengnya apa jenenge iki? Nyam- Nyepoi to. Nambahi. Ora ngono wis kelet ki lho. Kok tekan gak wopo ngono kuwi. Patakmu. Eh, Kok ae piye to? Barang kelet kok ngono kok. Jajal loading nek anu dadi genteni kono dik. Yo kelet to. Lah kowe yo ngono kuwi to nek gak sunat. Asli saya tek iki. ora lek ngecap pira ta? Mbok arek kaet to. Jan ning ndi, Bang? Sapa? Nek yo ore Kuwe wile mangke akor budare tak bel ora kena. Lah ya. Bel-belane sekarang lek lurah. Aku kayak ngono hider. Aku nek iso hider gak nggur. Jangan manuk. Itu lagi mulai lah. Lagi nih di dalam lokasi ini ndek nanu apa sing wih, Sing ndi? sing iso sing kang gede. Iki jembatan gede ya? Iya, jembatan gede. Wis tau rono. Wis tau ketok ae. sing ndi? Jembatan Jembatan gede. gede. Kowe harus stres. Kowe tau tak kasih stres ngono. Hmm, Wis sing munggah apa sing munggah? sing enggak kok. Wis sing munggah. Ayo. Sing munggah iki. Piye? Gimana sing kuwi lho?
Kowe sing kali tengah desa ya sing turut. Lah sing lor. Sing lebung. Arahan lho. Ndi ya? Radu Pitu. Kuwi ya sing sempalan kuwi. Ya Sempalan. Sempalan kan mau medun terus wi. Kulone mantran kuwi. Ora to. Iya, kulone mantren. Iki sampai teko sing tak grepe iki lho. Kali alas biyen tak grepe karo dikawan karo kopi gede ya. Wis teko kono burung-burung kowe munggah sampai anu arah Ragelan kok. Bunga kan. Wah, Ah, dikawan. Wis utengen ta kuwi? Aja. Kosok ngawur ae. Dadi gua tak kena Jon. Ya kena to. Lah Allah. Jono bare ditakoki wong endi ka apa to? Eh apa? Jono dirumokno. Iki asu kondi ngono. Kaone Pak Dik to ya? Tunggale sing gawin barang ya. Iya. Ini pinter loh. Suwi ya. Tak ngene gong dul. Takok Jono ke to. Jan. Tak gone mudune Jan asu ki. lu peranaan to ah. Heeh. Ning kene gak dadi soalnya sing ngejak ki wong anu kabeh son the ship. Sound sip. Cok. Wong itu Batman ya berarti. Asu terus oleh tambah kesel. Tapi suwi niki. Ini paling 3 jam nek asu kawin. 3 jam to enteni. Setengah jam berwarna. Apa orang tahu as kawin gitu. Kong. Jadi kon tanono. Ora kowe Menteni itu ngarep lah pokok tiga sih guru. Ya asu, ini turunannya asu anu. Turunannya Acil. Iya. Iya tuh. Ngene jak grobe atake karo ndewe. Bar kawin kok. Tutuk anu ae kok. Lah lah kok dipepet nang wong to. Salah sitok gak melok yo gak. Ya. Melok kabeh yo. Yo. Kan Yo. kadun. Kawin tok to. Berarti engko yo tunggu asune stres. Lah engko tak kawin sisan karo situ. Kawin malah menak ta awake entang gelar kloso apa. Cilik gedeng-gedeng terus malah turu dengan. Karo ngombe kopi mbek karo rokokan. Kowe ndang piye kono karepmu? Malah saya tuh gitu. Kawin meneh kayak malah lah. Kita ini ndok eta yo montol. Iya. Ya iya toh. Ndok model tak ini toh. Iki sampe wis sak disih. Ya lah. Iki lho ben kono nek anu iki tenjuk ngajari ora malah bisa anu. Ya kuwi toh. Gitu. Jadi belajar terus kan juga. Gak iso nek mblajari caramu. Belajar turu. Go medun eh. Belajar iki kudu ana maskote sitok. Iya. Iku wis ngajar film ngatot kuwi. Mati pura ta engko diendrim wong neh. Dirantai gak tambah rantai. Tak rantai. Iya tak ramah tak col nama tak rantai. Tapi gak bedal-bedal. Apa nih? Nambah rantai. Lah lambe anggerane wong edo ing ngrangkok terus kok. Lho iki. Asu edo kuwi anggerane wong wis ngrangkok. Mae guyu ki lah to. Nyampe bener. Tapi nek kali kasat pura nek menurutmu mbek iki. Kan. Heeh. Iki tok yo. Sat. Ya. Nek ketoke ora. Tapi ditunggu tembak. Tapi luwak kuwi dijak tembak eta yo gak sah. Lah wong gedhe wong cacah wis ngene gedhe kabeh loro dhewe to wis padha arep budal niku malah Aku nek nggo kuwi kan saiki kan model ning dhuwur. Ya saiki sat. Munggah lho. Kaya ndek nane kadung kene menet kok pucet. Lah nyeletek anunya apa? Kayak sapa? Panto. Pelurune nggo dhewe to. kira anu. Apa? Apa setengah kene Dua becet. kuwi to. Ya kuwi. Nilai kuwi nggo pelurune nggo tek dhewe aja njaluk kono. Nek oleh dibincali ngene. Penting kok nek oleh dikeki ngono ae. Kuwi ndi to, Bang?
Oh my kilo tengah. Tikungan lho, telon. Ning Oh, bro. enak wi. Intel iki. Intel. Iya. Wi telene mbok gedruk-gedrukno lho ora gak nyiseh gak apa. Tenan. Wi gedrukan. Kan gedrukan to. Oh angger bedhe ben terus entek. Wi kudune sak bidiran 50. Ini kok gedhe tak nemene. Gede ngene. Ora. Oh kecil. Ya, Tapi telene kok gak encleng ya? digedrukno. Gedene encleng. Iso telene sing apik Mas. Ya, kita. Gue lebih biles ban montore ora apa. Wi cor-coran. Kereta habis to. Ah, kira iki kok ngedak wong terus. Itu syutingan desa. Ojo. Syuting wis shot. Kok tinggi shot. Dadi baik banet. Kok gampang ngene tuh mak anu ki yo ora kok. Ana telepon stres ya. Telepon stres. Malah kayak ngono. Tak jika kerupuk minggir ta malah nang. Iya. Lebih aku arep grop ya ki. Uang malah kayak ngono kuwi. Lho. Cowopet men ta. Ini calonmu kedua ya, Mbak? Kuwi calonmu yang kedua ya, Mbak. Iya ya ki. Ki arep tak gekne omah ning anding omahku kono ki. Dadi niku nek bojoku wis tak nesu. Aku turu ki ta. Ndak ada mangan. Lah kok malah kayak ngono to? Masak, Yang Bos. ora sajen. Aku golekno kanca ben gak dhewe ning kene. Omonganmu lho kok. Karo aku wis to. Wah, gila. 6. Terus mbok pakane apa, Mbak? Sungkot. Terus kok bingung pakan to. Balunge dimuat kok ora sedeng kok ngopeni wong loro ndak gak iso to. Ndak kok. Rasa ngerti nyambi wi. Ya penyidik ucete kuwi to. Wis. Nah tadi Ya piye? Nyampe gele mangsa jadi. nafas. Kita meh prepare arep mburu. Mbuh engko apa sing diburu? Anggur ndi, Mbak? Oh nek kita sing diburu yo kae. Gun wonge ning Buru lagan rondo. paling ketok e. Oke. Tak Makan dulu. ngurusi proyek Makan ini adalah orang baik. aku ning Ronan iki. Wah. Wah. Oke, Bos. Jadi kita prepare. Jadi sudah. Ya dongakno ae ki engko yo poin Bos ra ketang sitok. Ya ora ketang sitok, Ya ento. ora ketang sak gel. Soale adoh-adoh e. Yo kok kali tidu kono e. Arep Tidur ya. lagi ngombe nyembur. Nggo wong adoh nek gak poin yo awake dhewe yo jenenge yo jeblok to Dik. Mm-mm. Ora ki kok nggo asu pira kok? Asu stres? Yo. Loro ae, lanang edok. Stres kan. Besok tak. Nek tak gak iso soalé wong anu. Lha iki ki yo lanang to, Mbik. Oh iya wis bar, sudah wis bar. Napa kabar, Bu? Tak beri lah kene. Yo engko diampiri jajal. Diampiri. Wis Yun. panas. Sepatu wae nggo cakku ya, Dik. Lu tak akhirane sik ya. Ya apa tadi diakhiri? Langsung live langsung ngono ya apa? Teko lokasi. Arep masih tak Arep nggo ora to? urus. Iki apa to? Anu, Godok apa to? Ya wis. Ya. Jadi awake dhewe gede banyu. Yo. Kopi gak sanggo ya? Dan Gede dhuwur ya. kowe rasa ngono Kopi kuwi. dulu. Engko malah kemropok atimu Enggak ada engko. tumbler kan. Iki Apa? tak wis tak Kopi suruh, toh? Sing momen-momen sing biyen Ada Dik, tumbler dua. baru kok. Gua Yo Dik Ryan. Nasi udah jadi bubur. Den, Bos. Bukanlah bubur yang paling enak. Apa to? Apa to? Nggak apa to? Nggak apa to? Kopi, Hah? prepare kopi. Ini kopi terus banyu. Banyu dulu. Wis ora cek ya? Apa? Kurang ngetik. Kasih. Yo. Awak dhewe rasane kakar-karan yo. Alah. Mbak Sita lah. Ini gak sing gawe Mbak Sita nggo wis gak iso serit. Mbak Sita nggo kena serit. Yo. Banyu. Ini nggo cici ya. Cici ya. Engko saya kurang. Kurang lebih kali kok. Yo. Ngeling jaman biyen, Ya, beli. nggih belian terus ben bening.
Alah. Jadi kok cah. Banyu nek kene godhokan iki. Ya nek wong kutha kan galon tapi nyawae kulino ngene iki ngombe galon mari. Patok ya. Ya, tapi nek wong kutha paling ngombe niki. Tapi asli Ya. soalnya banyu digodhog soalnya kaya Gua penyakit to. anu apa kuwi lho kapur untuk menghilangi zat kapur. Kapur barus ya? Ini ranjau banyu ini enek kapure. Heeh. Banyu tah kan kadang nanti godhog itu putih-putih muntuk. Nah kuwi kapure. Ya. Tapi kan wis ilang, kapur resik. Ini guys dengan kopi membantah sak apa? Gua sak kepalane ya. Apa mulai apa kuning kelar Ya. kan ngono. Oke, ngono. Oke, dungane poin. Bos Ini ya? dongakno. Ora ketang siji. Heeh. Ini ora apa. Oke, ini akhirnya sekian dan terima kasih sudah video-videonya. Taswa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.